Minta tolong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho. Wong iki lho di konten Arifin iki ya bener manuke ora diencepno. Aduh, Mak. Ambek babuke ora dicupno. Lah tapi iki kan numpak-tumpakan ngene iki aku ngono langsung tak guyang kok. Tak guyang banyu panas kok. Nggih nek tiyang anu mesti nggih izin Mak nek enten tiyang lewat akeh ngoten niku. Kan nek wong to buliwat. Nggih, harusnya nggih. Kan mesti kan kudune malu ah nggih. Kan ya bener ora tumpak-tumpakan udo tapi kan nek ngene iki ya tetep saru kok gak izin. Wis sing kemarin kulo, paling pemirsa wis padha mirsani nggih tenggene kontene Mas Dimas. Oh, dari berkeliling. Ya Allah. Terima kasih Mbah Ru. Terima kasih Mbah Ru. Bilang apa? Esok-esok sudah dapat rezeki. Lah nggih to Mak, kula nggih ningali lho Mak. Iki lho Nduk, Dek iki kan Mas Arifin kok kono Wonocolo. Daerah minyak-minyak kuwi lho. Mak ngoten niku nek tiyange ningali terus piye ya? Ningali yo ben nek rene kok ra disin. Terus nek nggih konten kok koyo ngono kuwi. Halo Mbak Dila. Mae ya wah Nduk. Yo kudune anak wong liwat yo dagage. Dagage ngaleh ngoten. Dagage ambiar. Aduh. Yo nek aku ngono. Ora disin. Enten Mas Dimas sak kanca-kancoe kuwathah lho Mak. Enek cowok-cowok akeh wis langsung. Iki jare mampir iki jek ngono ibu. Malah mentil-pentilan. Aduh, piye iki? Ya uteke wong mati. Iki wis ada di kontene Mas Dimas Dek ini lho. Aku lho, lah Dek enek ngene. Kula nggih tak baten. Lho aku yo tak syuting ae tak cedakno. Ndok gambul. Ya Allah, Mak. Bagus enggak dikasih. Alah, sebar kok nggone Mbah Ru Ca dapat rezeki Ca. Oeng. Adik nangis. Oeng. Wes, waduh berdatangan iki sapa? Lho, anek Mas Aji ada Om Aji. Yo koyo Lina ndik kae persis iki. Walah nggih. Nek mlayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Halo Mas Aji. Wes nanti kita lanjut lagi. Tas cilik ki mangane yo nggih. Nek dipaksa kon mangan akeh ora iso. Nyemil Mak, mengke sekedhik empun diselehke. Mengke meleh Mak, enten cemilan roti napa meleh ngoten. Untungi mbok diopo gak iso. Nggih, Duk. Cilik Cilik iki yo wis susu ki yo wis wae. Enjing wau nggih Mak tin langsung mbah cucu ngoten nggih Mak. Ngoten pun susu. Mangan dipentungi. Wih, enten kasus niku. Ngantos meninggal tapi sing mentungi neneke. Persa Mak tin jenengan. Teng TikTok menawi. Yo kae bae dipentungi ngantek mati. Soale napa angel maem. Dadi nek dituto mboke. Wah, ya. Terus nggih kudu sabar. Iki ra mangan anggere urip Pak wis aku ngono ae Bu aku tekoki Bu aku nek peksa mangan ora. Pemirsa prinsipe Make. Rafa ki lek yo bengi ra sing dikekeki Mbak Mur. Nggih. Ora enek nek kata-kata mak lapar. Nek gak mak lapar lagi tak kei jablok. Nek gak ngono aku ya ra kudu kei mangan. Padha mbek aku. Ngoten Mak. Oh, jute yo ora mati ya kok. Kan kulino tirakat. Bu, Mam, yo gak tak sukani. Ngoten Mak. Mboten kula nek gak karepe njaluk iki. Ben kulino tirakat. Ngoten Mak iki. Yo nak bocah gak doyan mangan iki ben kulino tirakat. Yo tirakate kuat. Mboten. Prinsipe Make wae pinter pripun Mak? Ora mangan ra apa-apa penting ra mati. Ora mati. Man pisan pindho iki apik. Ya Allah Mak. Cek nyemil, cek ngombe susu. Pentung gopo. Nek Kinara niku senenge nyemil. Enten roti nggih Mak nggih, roti dicemil apa. Mbah, roti Mbah, oti. Batin kuwi oti apa? Ilmune kurang dhuwur. Ala ra bathuk ra mati kok bingung. Nek kirang dhuwur biasane kula nggih menek ngoten nek kurang dhuwur. Kirang dhuwur menek ngono ae Mak. Keras. Anjene kon mangan. Bom. Lah nggih, ada kasus pemirsa di HP. Cucunya nggak mau maem, dikeras sama bayi. Akhirnya terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Pokok intinya sabar ya pemirsa, jenenge bocah. Pokoknya ditelateni sidik-sidik nyemil-nyemil ngoten nggih Mak nggih. Kalau Bu nek kadung doyan badhok
nek kadung purun maem. Contohnya mak mboten ado-ado. Bu, Intan itu kok main mangan saja. Mbok yo di stop, Bu. Demi kebaikan, demi kesehatan. Kula nek nyetop nggih pun ra kurang-kurangi mak masalah Intan niku. Tapi kadung seneng mangan riyen niku alite nggih kados kinara nguncris cilik ngoten mboten purun maem. Bareng wis gedhe. Lah kok loro-lorone anakku mengembang to, Mak. Kayak mam baking soda kayak piye. Wes ngono kuwi pemirsa nggih. Nek esuk-esuk ngene iki lho ada Papa Pipis datang. Ana Mas Surya. Ana Mas Jaki. Ada dinguk, Mak. Alah salting. Alah. Iya. Kinara. Wes sini mau diajak emak apa bontote Mas Dimas kemarin gitu. Angsal rezeki kengene Mbah Kemi. Baru. Nggih baru. Kula ndak mirip nganu Mbah Kemi ya Mak Tin. Terus pemirsa aku mirip Mbah Kemi. Aku. Malah apa-apa kalau dipadekno artis Kemi Jayanti niku walah Pragawati lho, Mak. Oh, nggih. Nggih. Alah. Itu siapa, Dok? Oh, petuan Mas Surya. Malu, Mbah, petuan Mas Surya. Nanti dilanjut lagi. Enggak. Balik. Sarapan pagi kayak gini anu nggih. Mak jan tek mantah niki napa Mak Tin? Embi, nggih. Mboten, pedus. Niku keng nasi padang kok. Embi, Mak. Nggih. Mboten wedhus. Nggih. Mboten sapi, Bu. Ya Allah, Bu. Apa omongan? Sapi, kikil sapi kok. Ibon tote wong sing nambangan minyak. Lulang ngono ku lho Bu, lulang nek ngarane apa leh, Bu? Kikil. Lah, Kantil ya Mak Tin. Pun tak kuasa nek kuwi. alah dadi kletak ngono wong loro. Sing dikletak napane kantil. Diwalik to. Teko. Wong ku ya wis tak anget Ibu Sam, tak kek kulkas tak anget wis bleguduk ra karuan nganti sat iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kene, Bu. Lah ngono ampun. Nah, Bu, buka mulai. Mboten usah iwake Mak dudul pun niku. Heeh. Dudul lah Mak bukane Bu. Oh, udah kaliren wis. Wis guys, sarapan doan. Sarapan Mas. Dijak mandek ini ya. Engko mana? Ngono mana? Iya, pokoknya sepenting jisen. Mak. Kula tak mundur. Lah niki pun war. Wis matur suwun Mak Kristi ya digawekno settingan Mak Kristi. Heeh. Ya monggo, Bu. Heeh. Apa? Delok Apa? Delok ra wis. Gak. Lah. Wis meneng. Meneng jangan bicara. Segone guys, mam sarapan pagi pakai nasi buntel ini aja guys. Nasi. Kan ini direview Mas Dimas. Lah, Nek sing di Mas Dimas karo kikile ku lho Bu Inuk, Bu. kan tak sekali, Mak. Kikile jenengan di Madang niku le. Inuk Ibu. Mak, wedo tapi kuantil, Mak. Yo. Masalah kantil ngoten lho. Lah, ngono lho. Nanti kelotok wis kok. Jenengane Mak dene sing kekuatane super, Mak. Kok ora Mek peso cipuk peso tin. Ape nyokoti ya sungkan ngono lho. Peso. Dasar mana kok? Nah, untuk Mak. duduh tok pun Inuk Ibu kuwi. Empon, Mak. Lah, Apa nek apa. keadaan keterak kalir iki, Mak. Nggih. Ireng-ireng ki mbok apa leh, Bu? Ireng ki apa yang tak buak itu? Tapi ya, Mak, Gak kan? Gak ada Apa? salah. Iya gitu ya. menawi nggih tapi diri sing ngoten lho. Lah ya. Bayu. Bayu.
Gak entuk brambang goreng, Bu. Mek dadi brambang goreng tak sokno langsung diulu kabeh, Ibu. Astagfirullahaladzim, Bu brambang. Harus ngurus. Oh, jenenge Niku pemborosan. anu mak brambang goreng sing saking pundi niku lho. Coba soalnya dia di gawani Mbak Indah. Apa masalahnya? Brambang goreng. Dong salam, dong salam. Bang jeruk. Bang jeruk dirisi, Bu. Ya sarapan ki sama pakai ada kikil. Kikil sarapan pagi guys. Nah, Mulai kita anget Bu, keng Iku kulkas. nggih mak niku lho mak. Nah, Dong jeruk diirisi jere Mak Tin. Ayo ndang lumpuk. sambelnya ijek Din. Mak mane mak. Dame sedang. Sambelnya berarti apa ya mau? Tempe, teri. Kikile ku lho Bu, di Madang kok enak kok. Wah, aku biasanya orang games kok iki mau kok. Tapi pemirsa mboten mbik kok. Mboten mbik wedhus. Aku iki ra sadar Ibu sami. Nggih. Mboten mbik niki wedhus. Wah, monggo Mak Tin sekat Mak Tin. Mantep pokoknya iki. Ya karek 1 kilo guys. Iki nek guring nek umpaman diasin ngono malah enak Bu, rasa anggo telek asu iki. Disukane napa mak ngoten niku santen kali. Enak Bu yo. Santen kali napa? Alah klopo ngoten ampun enak. Ya, klopo. Klopo dicampur ngono ya Bu yo jane. Nggo pakanan apa jenenge wong-wong ngono kuwi jane ngono ae kok. Peso Tin. Harus kena, Mak. Nah, iki kok. Ah, sekali Mak. Masak ini Lek Sri niku konten Lek Sri. Nggih. Mbak Lina. Nah, nggih. Sri. Mboten asin kok, mboten patek asin. Biasanya asin nek masak. Iki kok gak asin. Enggak nggih. Jenengan Mak Tin kok. Asin. Aku sih. Kat itu sih. Apa? Pak. Iya. Cepet daan. Kat itu sih. Tiba ka, Pak? Keletak ana iki ulu sak ngono erak ya. Bongko iki. Ora medhuk. Gorokane rek. Enak kletuk-kletuk kok. Mak, niku jenengan. Cokot iki. Saking enak. Kalau Pak Didusi. Ya Allah. Nggih. Bu Mbak Saskia cepat. Assalamualaikum Negake. warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di konten baru. Saking enak lali. Lali yo. Babar kecepek ilang dalane. Ini kepiye. Sepurane pemirsa mbah ya. Wis sing rukun Bu ya aja tukaran. Wis mangan ramangan nek kumpul. Oh, tukaran iku oleh-oleh nopo, Mak? Mbok juragan beda. Wong nek nang kota ngene iki yo gak Bu, gak enek wong desa tik wong babu tik mangan karo buruh iki enek. Tapi nek wong luar iku lho apik Bu. Wah wong luar iki pas aku kok Biasa saja, Mak. nggih. Lah diketak. Yo, konten nek nggo thumbnail. Oh, piyayi kok ngono kok ngono. Biasa mawon lho, Mak, mboten enek piye-piye. Pak digage Pak di anu, atek ora? Klebak geret, Pak, cah kuwi. Jenengan Mak kuwi, Mak. Kau cepet. Ini Mbak Mur Akhirnya kok. tuntas rong bungkus. Meleh. Pun, Mak. Parek. Lah ngono nggo thumbnail. Nggo thumbnail. Ha, siro lu. Enak jare ngono kuwi kok malah nek timbang daginge ngono aku malah seneng ngoten niku kok. Cepet kae lho. Enggak apa. Kalau mandi dulu. Mandi dhisik, Nak. Ayo kan sama Ibu yang Mbak Saskia. Mandi le? Ndek iki. Nak pinter. Anak pinter. Kaki. Mau? Enggak tak tebas nasi. Heeh. Mangke
Jenengan nek badhe nganu, Mak, kali Mbak Lina. Golane piye pripun? Apa, Dok? Enak. Dok. Uga asin kok nam. Mboten napa-napa. Lah pancen ndek sore niku lah ajeng napa Bu konten napa? Engko lek Sri tuku sego. Sego Padang. Pedes Dok. Digawe, Pak. enak. Mau. Mau apa? Lah itu sama Tante Naya ini. Mam. Habis. Dalam. Ada. Oh. Mamba. Ya, yo. Iya, yuk. Ayo. Kok nak Mak talas? Ayo. Walah kucingnya ngantek rauman, guys. Kucingnya ngantek rauman. Yes. Nah, saking resike ngantek silit-silite iku jero-jerone iki jane enak, Tuntas, Bu. Mak. Jerone susum kok mboten Iki saking. buntu selu, Mak, buntu, Mak. Oh, gak ada ya. Aduh, Jane iku lho Bu anune bokong nisan. dandang, sulu. Kuwi lho tindu anu tintekno tin. Pan mbek apa? Iku lho. Mbak. Tak ngomong. Iki pun asli pun mboten enten. Tak mboten wedhus e. Nggih, mboten. Tapi nggih. Lah nggih, tapi kok. Pun Mak matur nuwun aku disoteng nang pemirsa ya Allah, seteng Mak Kristi. Aku tak seteng Bu ya Allah. Alah lah. Ajeng konten apa lah ini konten ngoten iki. Wis buka es Awan Tin. iki wong Mak. Mak Tin, pun awan berarti. Jam 9. Engko pun Jam 9 baru datang, heeh. Oni. Nggih, monggo soalnya terus anu. Niki meleh. Ampun, Mak. Mbak Indah ajeng teng Solo. Jan Kak, nggih. Nggih paling siang to. Nggih. Kalian jenengan, Mak. Kalian jenengan. Mboten, moh. Anu Bu aku pengen Solo. Apa yang terolima? Intan melok anu gak Mbak aku mari pilek sirahku kudu ngelu aku ndak nang omah ae Intan. Mboten, Bu teng Solo ajeng teng pundi le? Kok nggih? Lah kali cacah niku. Duka nek niku nggih menawi, Repi menawi. Rapi. Nggih. Rapi kali sinten? Repi kali Mbak Lina kali Linda. Menawi lho, menawi. Ndai mabuk. Mabuk, Mak. Oh, Mabuk kabeh Bu mak asline. nggih, Mak. Piye ngene iki ramen iki iki. Pokok iki muni wareg iki tetep dijejeli Bu. Mergo nek orang gramih-gramih ngoten niku orang anu, kadang-kadang kerupuk. Lah. Panganane wong tuwek ngene iki lho, Nger. Ndak doyan tine ra doyan kok. Tini jablokane iwak-iwakan. Iwak-iwakan. Kula nek iwak-iwakan marah doyan, Mak. Enak kan iki dadak mana no? Apa jenenge? Apa Bu? Ngetan. Ngetan iki, Mak. Nggih. Dene Mak digodhog 5 tahun, Mak. Tak bocok kok ora mekar-mekar, Tin. Enggak dibakar enak. Sakiai gak doyan iwak iki. Mboten Pun, doyan. Mak, pun suwi niki pun matur nuwun pateni Pak. Isen kan. Pisan mangan enak isen. Bar mangan kepekno iwak terus mbakno porsi. Wis sekeh mobil, sekeh apa-apa. Pelanggaran ndok iso. Ya wong Mak. Dihukum ki kok aku. Enak kan? Kembilune. Yes. Wis sarapan, guys. Sol lho pemirsa nek ora mbah reso mbah ngadu. Mas anu, Mas Komik. Mas lah Komik itu jenenge tempat itu Mas Arto ya. Oh, Mas Arta. Duit. Duit Arto. Oh, Mas duit. Ya wis, Ge. Ya matur suwun Mak. Oke, cus. Tak jeneng. Untuk dulu pamitan sama Mak Tin, terus pamitan mbek Mbak Indah. Kinara ndi Bu ambek Mbah Dame sampai Mbak Lina. Pamitan Mama. Ma, Intan pamit dulu. Aku mau pulang. Iya. Kali. Iya. Martin mau umbar Mas. Iya. Intan ya harapan. Oh, yes, pulang. Wes pulang dulu ya pemirsa. Hati kuat nih sampah. Yuk, pocong ripate Ibu dak. Ya, Bu esoteng no. Itu perlu pemirsa dulu. Semacam itu ya Mbak. Aduh, rasanya gak penak kabeh aku.
tuku bensin kok ora iki kok sore tuku bensin. Saiki ae. Larang nganter tuku bensin. Apa-apa. Aduh, rasanya gak penak kabeh. Sampai temuk ora kabeh. Iki yo rasane. Sing kabeh. Lipstik lagi. Pelur. Tak tenan. Wis nih nak wis. Benduku gak keri wis, tak gawa muleh. Iki cus ya. Cucus saya mulai. Iki tak boleh sepeda motor. Iya lah kok nih sepeda motor. Ngono kok nek keri yo krenosi pemirsa. Nek keri yo krenosi. Ayo. Ya. Wes pulang dulu nanti nyampe rumah disambung lagi. Ke ibu oke. Alhamdulillah wes nyampe rumah. Ya aku tak pakai, Dok. Ibu tak nenggone ayi sik ya. Langsung ya. Nanti pulang dulu. Oke, guys, gak mbok kakno piye anune, Dok? Torene ya. Iya tak kakno. Oke. Aduh, lali. Alon-alon nah. Ibu sampai iku apa Aku jenenge berarti keprasan? ini garing tak caploki hangere mang. Oke. Wes demikian ki pemirsa cerita pagi ini. Aku pengen ngekakno toren. Iya, hati-hati loh nek anu mau. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit dan parahnya sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang saling. Tak obatin nanti nek ape tidur siang. Wah, iya ya Allah. Dah remote masih katut ning tase Intan. Duh lali nduk remote Kinara katut digo Bude. Dek Susi. Halo. Hari ini dapat pesanan lagi Mak Jah, Dek Susi dari mau kulaan Mama. Nyusuk iya no, gas. Oh, LPG. Mama Susi hari ini dapat pesanan lagi pemirsa. 30 bungkus ya, Dek. Somai, Dek. 30 petis. Dari Mbak siapa saya enggak tahu, dilewatkan Mbak Indah. Nanti diambil setelah zuhur sama Mbak Mendres, Sukma dan Rara. Karena Mbak Indah berduhur deh ape neng Solo. Bersama Mbak Linda dan juga Mbak Repi. Acara nganterke Mbak Lina balik kuliah. Mbak Lina. Iya. Balik Balik kuliah neng Solo. Solo. Aku ki elingku Surabaya. Surabaya, mari sampean kan suwi ning Surabaya, Dek. Di Nginden pemirsa dulu Dek Susi itu. Bratang Nginden Surabaya. Ini mama iki. Ya, pun pemirsa. Ini soto-sotonan, Mak. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Aku nyoto-nyotonan. Hari ini. Yo nek nyoto tenan kan nggo iwak. Kan nek ceker nek apa. Lah mak emang soto apa judulnya? Yo soto-sotonan. Ya soto-soto. Iwake ceker karo kepala. Ya soto tenan ya Mama kuwi. Ya soto tenan ah, Mak. Malah seger lho Mak kuwi. Kepala pundak, kepala ceker terus sayap. Wah enak kuwi deh balungan. Tenan. Terus sama renovasi dadi. Bubar mek totor. Ya pun pemirsa matur suwun nggih kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.